Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatil ridha ta'ala al-Fatihah. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratil hudud jamil maqam wal ghathil azam. Sallallahu lil awliya syekh bin Hasan Ali Yashadi. Wa ila hadrati mursyidina murabbi wahina. Maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-Qutb Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyayikhina ustadzina muallimina walidina. Khususan masyayikh Tirat Tauhid al-Zaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasir bin Muhammad As-Samarqand. Wa khususan Syekh Musbah Mustafa Ausulihim wa furu'ihim al-Fatihah. Rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi wa matana bi asrarihi wa 'ada alaina min barakatihi bid darain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yanbaghi lil 'abdi ay yatuba ila Allah ta'ala fi kulli waqtin. Wa yanbaghi an sayukja lil 'abdi ketui kaula apa ayatuba yang tetapa sapa abad ila Allah marang Allah ta'ala fi kulli waqtin ing dalam saben-saben waktu. Wa yajtahida layan ta nemen-nemeni sapa abad fi hifdhis sholawati ing dalam ngreksa pira-pira salat al-khamsi kang lima. Wa inna Allah kana sunna Gusti Allah taala iku jalan dadekake sinten Allah as-sholawati ing pira-pira salat al-khamsa ing kang lima tadiran ing dadi nyuceni lidunu bila ibadi maring dosane pira-pira kaula fima indan barang dunal kabairi anggap indam saliyane dosa-dosa gede warawah kan riwayatake Siddan al-Qamah an Abdullah bin Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala an qala dawa Siddan Ibnu Mas'ud ja'a taqaw sowan sapa rajulun wong lanang ilan nabi marang Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ulimatur sapa rajul ya Rasulullah tu Gusti Rasul inni sunna ingsun iku laki itu panggih sapa ingsun imra'atan ing suci wong wadon bil bustani ing dalam kebun padahal tuh nulih ngrangkul sapa ingsun ha ing imra'ah ilayya ma ingsun qabbal tu lan nyucap sapa ingsun ha ing imra'ah abasyatu lan gepok sapa ingsun ha ing imra'ah afal tuan ngakoni sapa ingsun biha klan imra'ah kula syai'in saben-saben suci ghaira annani yang saliyane sune ingsun iku lan ujame wana jima sapa ingsun ha ing imra'ah wasakata nuri men dal sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'ala ing dalam mangsa sedelo baru zilat mangkat dan turunake apa hadil ayat ikla ayat rumain ayat wa aqimis sholata fatarafayin nahar wa zulfan minal lail wa aqim lan becik jumenenga sira as-sholata ing salat tarafayin nahar ing dalem akhir loro nerina wa zulfan lan ing dalem mangsa parek minal laili sangka wektu wengi yakni ngersakake sinten Allah sholli salata sira lillahi krana Gusti Allah fi tarafayin nahari
ing dalam akhir lorone wektu rina. Wa ya udayu salat nggih tarfai nahar iku salatul fajr salat fajar wa zuhur lan salat zuhur wal asr lan salat asar. Wa zulufan minal lail ing dalam yakni ngersakake wa zulufan minal lail saya yakni ngersakake sunah Allah apa sing dikersakake sangka zulufan minal lail itu apa salat al-maghrib ing salat maghrib wa salat al-isya lan salat isya al-akhirat kang akhir innal hasanati sunai pira-pira kebagusan iku yudhibana bisa ngilangake apa hasanat as-sayyi'ati ing pira-pira kaolonan yakni ngersakake sunah Allah as-shalawatu al-khamsu utawi lima salat lima waktu iku tukafir isa nglebur apa sholawatul khams ad-dunuba ing pira-pira dosa allati kang baina kang ing dalam antarane allati yani ngersakake sinten Allah madunal kabeh ma ing perkara dosa dunal kabeh kang saliyane pira-pira dosa gedhe dalika ada mengkono ayat aqimis shalah ila akhiri iku dzikra peringatan atau pepeleng ida kirina kedua pira-pira wong sing padha eling kabeh marang Allah yani ngersakake sinten Allah taubatan maksudnya dzikra lidzakirin iku piye taubatan ing dadi taubat litaibina kedua pira-pira sing taubat padahal menimbali ku ing rajul mau sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam wa qara'alan mau sinten Nabi alaihi ing atase rajul muslim mau ayat mau alaihi ing atase rajul ngala matur sinten Umar radhiyallahu anhu ya Rasulullah tu Gusti Rasul alam ana ta iku kedue rajul khasatan alam ana ta kedue rajul khasatan hal tertentu amlin nasi utawa kedue wong-wong akeh teman sa'amatan hal umum angkara nuli jauh sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam bal linnas balik kanggo para manungsa amatan hale umum kawula prayoga banget taubat marang Allah saben-saben wektu lan medheng ana ing oleh ngreksa jamaah salat 5 waktu karena Allah taala iku ndadekake salat 5 waktu kanggo bersihake dosane kawula saliyane dosa gedhe. Iki penting banget. Jadi salat 5 waktu iki sing diwajibno kanggo umat Islam. Iki ora kok sekedar kewajiban sing kudu dilakoni ngono tok. Mangken ana faedah-faedah utawa ana manfaat-manfaat sing dibalik kewajiban salat 5 waktu iki. Jadi Pak, kenapa Gusti Allah mewajibkan salat 5 waktu ya mergo gampangane Gusti Allah itu bersihno dosa-dosa seseorang, dosa-dosa hambane iku nek hambane nglakoni salat 5 waktu. Bayangno saumpama kok ana wong Islam dene kelakuane apik karo wong apik senengane sedekah senengane
Intine karo masyarakat karo sekitare apik. Tapi ra tau salat. Iku ya dianggap ora, dianggap elek ijaan. Dalam artian piye? Jadi wong apik porane iku ya bolak-balik salat adalah tolak ukur pertamane. Nek salate apik, salat lima waktune pepek ya jamaah bareng insyaallah kabeh iku iso jaren apik. Tapi nek kabeh apik, kabeh karo wong apik, nek salat lima waktune elek ya gak iso diarani apik wong iku. Makane salat lima waktu iku tolak ukur pertamanya. Jadi Gusti Allah ini kenapa mewajibkan salat lima waktu? Salah sijine ya mergo Gusti Allah pengen ngampuni dosa-dosa hambane. Jadi Gusti Allah ngresiki dosa-dosa hamba iku lewat salat lima waktu. Mulane Gusti Allah mewajibkan itu. Sampun enek wong pengen dosane resik tapi gak gelem salat lima waktu, ya kayak Gusti Allah bolak-balik. Ana kemas cerita saking Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Panjenengane dawuh, ana siji wong lanang sowan maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nuli matur, ya Rasulullah, kula punika kepanggih tiyang estri wonten ing kebun. Lajeng kula rangkul, kula ambungi lan kula gepok kulit kalian piyambakipun. Lan sedaya kula lampahi nanging kula boten jima piyambakipun. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendel ora antara suwi tumurun iki ayat. Pertama ayat wa aqimis sholata fatarafain nahari wa zulfan minal lail. Tegese salat sira ana ing pucuke loro ne rino, yaiku salat subuh, zuhur karo asar. Lan sebagian mangsa bengi tegese salat maghrib lan salat isya. Kebagusan iku bisa ngilangake lakon Allah. Tegese salat lima waktu iku bisa nglebur dosa kang kedadian ana ing antarane. Antarane apa? Salat siji karo salat sijine. Saliyane dosa gedhe. Kang ngono iku pitutur kang manfaat marang wong kang padha eling, tegese taubat kanggo wong kang padha taubat. Wong mau nuli ditimbali lan diwacakake ayat iki. Sahabat kemarin matur, ya Rasulullah punapa ayat niki khusus kanggo tiyang niki? Punapa kangge umum? Terus Kanjeng Nabi jawab, dawuh kanggo masyarakat umum. Ini ya iki hadis iki sesuai karo penjelasan dik mau. Jadi salat iku kenapa kok Gusti Allah mewajibkan salat? Ya salah sijine ya mergo Gusti Allah iku ape ngekei ampunan ning para hambane. Gusti Allah ngerti hamba-hamba saiki kakean dosa, kudune wajib salat. Dalam artian kenapa kok salat diwajibno? Ya mergo seorang hamba itu gak ngarah ndekne iso suci saka dosa-dosa kecuali dengan taubat insyaallah. Lah taubat ning Gusti Allah iku salah siji sing paling kudu dilakoni adalah dengan salat. Iki kene dijelasno enek siji wong lanang matur ning Kanjeng Nabi. Dekne nglakoni dosa berupa pegangan tangan karo sing ora mahram, bercumbu karo sing ora mahram. Iki secara syariat kan dosa. Karo sing ora mahram dosa, tapi matur ning Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, kula niku ndek wau bar kalih wong wedok, maksudnya wong wedok sing ora mahram. Kula cekel kulite, kula ambung terus kula rangkul niku pripun ya Nabi. Intine
wong lanang iki mau takok babagan taubate piye. Dia mau wis nglakoni dosa ngono, taubate piye? Terus jawab kali Gusti Allah. Dijawab kali Kanjeng Nabi. Ayat ini wa aqimis sholata. Wa aqimis sholata tarfayin nahari wa zulfan minal lail. Nabi jawab ngono. Ini ayat temurun mergo wong lanang mau tangkat. Nuzul apa? Nuzulul Quran kan nuzul kan. Asbabun nuzule mergo lanang iku. Jadi solusinya piye ya? Salat 5 waktu. Jadi salat 5 waktu itu selagi dilakoni terus kayak bolong-bolong memang tenanan oleh ngelakoni salat 5 waktu, maka dosa-dosa di antara salat-salat itu. Ya, misal subuh dilakoni, zuhur ya dilakoni, maka dosa-dosa antara subuh sampai zuhur itu insyaallah tingapura Gusti Allah. Terus zuhur mau dilakoni, terus asar ya dilakoni, maka dosa antara zuhur sampai asar itu tingapura Gusti Allah. Begitu ngono terus ya. Pokoknya ini selagi dene sholat 5 waktu itu pepek, dene memenuhi kewajibannya, maka insyaallah dosa-dosa di antara sholat, maksudnya di antara sholat, pas orang sholat, bersolat ngenteni sholat selanjutnya. Kalau ngelakukan itu insyaallah diampuni karo Gusti Allah. Ini dengan catatan apa? Dengan catatan ya dene oleh sholat tenanan, dengan catatan ya jaluk ngapura Gusti Allah. Jadi orang sekedar ini. Misal saiki ngenteni asar ya. Ora sekedar ini. Aku saiki ngenteni asar tak ngelakuin itu selesai, engko asar di sepuro ae kok. Aja sampai ngono. Kenapa kok antara sholat kok diampuni Gusti Allah? Kenapa? Ya mergo sholat itu adalah bentuk taubat, bentuk istighfar ning Gusti Allah, bentuk ndonga ning Gusti Allah. Tapi nek salate wae ra tenanan, ya bener 5 waktu tapi gak tenanan. Ya masalah diampuni porane ya karek Gusti Allah. Nek kene kenapa kok Gusti Allah mengampuni dosa-dosa di antara salat selagi dene nglakoni salat? Ya mergo nek dene nglakoni salat iku mesti njaluk ampunan Gusti Allah. Makane diampuni karek Gusti Allah. Tapi kok nek saumpama saben salat ya bener salat, tapi salate gak tenanan. Dene yo nglakoni dosa di antara salat. Yo salat bereng. Tapi oleh salat gak tenanan. Dalam artian ora bener-bener salat. Mesti ora bener salat. Salat yo sekedare entah. Berarti ora terlalu memperhatikan syarat-syarat kira rukune. Maka ya masalah diampuni dosane itu ya bolak-balik ke Gusti Allah. Wala al-faqih. Wala Dawud al-Faqih radhiyallahu ta'ala. Haddatsana litani na ingsun sana cinten Abi bapak ingsun rahimahullah ta'ala. Wala Dawud sinten Abi. Haddatsana Abu Husain al-Farra dan Abi Bakar bisnadih an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala. Qala Dawud sinten Abu Hurairah. Kharajtu metu sapa ingsun zat lailatin ing dalam suci wengi. Ba'da ma shallaitu ing sause salat sapa ingsun al-isya'a ing salat isya' al-akhirata kang akhir ma Rasulillah sallallahu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fa idzan maka dumadaan ana utawa ingsun iku bimra'atin kepethuk lan wong wadon muntaqibaten kang nganggo tutup rai. Qaimaten kang ngadeg alat tariqi ing atase dalan. Faqala
nuling ucap sapa Imrah ya Abu Hurairah dah. Abu Hurairah ini sudah ingsun. Wadir takattu. Iku temen nglakoni sapa ingsun dan ban ing dosa aziman kang gedhe. Wali mongko ta kedue ingsun. Fahli mongko ana ta iku kedue ingsun min taubatin utawi taubat. Fakultu mongko takon sapa ingsun. Wa ma dzanbuk? Wa ma iku apa? Wa ma iku apa dan buka utawi dosa sira? Qalat jawab sapa Imrah. Inni stune ingsun iku zina itu zina sapa ingsun. Mangkotal tulan mateni sapa ingsun waladi ing anak ingsun minaz zina sangka zina. Faqultu nuli ngucap sapa ingsun laha maring Imrah. Halakti rusak sapa sira. Wahlakti lan gawe rusak sapa sira. Allah demi Allah malaki. Ora ana iku kedue ingsun kedue sira utawi min taubatin taubat. Maka nuli dawuh sinten sinten Abu Hurairah. Fasyahiqat nuli seseken sapa Imra'ah syahbatan lawan seseken menan kharrat lan jungkal sapa Imra'ah mughasyan hale wong sing sumingep alian wa madaitu lan terus sapa ingsun nanggung tuwa ngucap sapa ingsun fi nafsi ing dalam ati ingsun ufti al fatwa sapa ingsun ufti al fatwa sapa ingsun wa Rasulullah alaihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku baina hurina iku ing dalam antarane ingsun falama asbahtu mong jangan semansane mancing esuk sapa ingsun wadautu mongkom meruput sapa ingsun ila Rasulillah iman Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nangkul nuli matur sapa ingsun ya Rasulullah tu Gusti Rasul inna imra'atan astuni wong wadon iku istaftat iku nyuwun fatwa nyuwun penjelasan atau keterangan sapa imra'ah ni ing ingsun al-barihah di bengi maksudnya fi kada indam mengkatan wa kada mengkatan wa inilah sudah ingsun iku afta itu iku paring fatwa sapa ingsun ing imra'ah bi kada kang kene bakal dalam kene mangkala nuli dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi rajiun inna lillahi anta utai sira wallahi demi Allah ya Abu Hurairah Abu Hurairah halakta rusak sapa sira wa halakta lan ngerusak sapa sira aina iku ing dalem ndi kunta ana sapa sira ya Abu Hurairah Abu Hurairah ana hadil ayat sangka ikilah ayat walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsal lati harramallahu illa bil haqq wa la yazduna ila qawlihi fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.